Bismillahirrahmanirrahim. Marthad bin Abdillah Al-Himyari Al-Yazni radhiyallahu anhu bi fathil ya wa zain ba'daha nun. Lan kelan zabada kang sause za nunun tenun Abdul Khair Al-Misri Al-Faqih Athiqa Mufti Misri Indonesia sanata tisin akhraja lahu sittah. Niki mun mulai bakas keluar dari Mekah Madinah. Niki Muftil Misriyin, muftine wong-wong Mesir. Qais bin Abi Hazim Al-Bajali Al-Kufi Abu Abdillah. Ahadu kibari tabi'in wa ayanihim lan kahanan-kahanane tabi'in, maksudnya wong tope tabi'in, mukhadram. Ini ku wong mukhadram. Napa lagi zamanan Nabi tapi walam yalkon Nabi. Jadi menangi zamane Nabi jek sugeng tapi enggak sempat ketemu Kanjeng Nabi. Akhoda ngalap sapa Qais anil khulafail arba'a, saking khulafail arba'a. Iki ketok anak bener teori mukhadram niku man laqiya zamanan nabi atau hayatan nabi tapi walam yalqahu. Buktine napa akhoda anil khulafail arba'ah. Jadi menangi khulafail arba'ah tapi mboten menangi kepanggih Kanjeng Nabi. Wa ya utawi ikilah akhduhu minna anil khulafail arba'ah atau wa ya hadil fadilah gini ku akhduhu anil khulafail arba'ah iku fadilatun. Iku ketamaan azimatun kang gedhe. Wa taqaddama anna Suwaid bin Ghafai ku kadzalik koyok mengkono-mengkono al akhdu anil khulafail arba'ah. Rawang riwayatna sapa Suwaid anhum mata sanata samane wa tis'in akhrajahu sittah. Syaqid bin Salamah Abu Wa'il al-Asadi al-Kufi. Rawanil khulafail arba'ati aidun wa min sadati tabi'in. Ta'alama belajar sapa Syaqid al-Qur'an ing Qur'an fi sanaten. Qala Ibnu Ma'in thiqatun utai Syaqid ku thiqah la yus'alu an misli. Ora kena den takono apa an misli saking sing madani Syaqid. Maksudnya enggak akan ada, maka enggak perlu dipertanyakan. Mata hawale sanati miatin kabundut seputar tahun 100. Abu Burdah Amir bin Abi Musa al-Asy'ari al-Faqih tabi asyhir iku ahli fikih at-tabi asyhir. Qadil Kufah kang dadi qadine Kufah ba'da Syurah sause Syurah. Wa kana ana sapa Abu bapak ya Abu Burdah iku qadiha iku qadil Kufah wa qadil Basrah. Wa kana waladu Bilal iku qadi al-Basrah. Fa Bilal iku qadin bin qadin bin qad. Salah satun yaiku wong telu ala nasake ing atase sak garis. Karena Abu Burdah iku damakarima wong kang duweni kehormatan wa fadhaila kang duweni pira-pira fadilah kafiyatan daf amara karim wa fadail kafiyatan halih cukup wa kadzalika waladu tufi Abu Burdah sanata salasin wa mi'atin. Tawus bin Kaisan al-Yamani maca Kisan al-Janadi al-Himyari ila minal abna saking turunan-turunan Mu'arrab wa qila maula Hamdan al-Imamul Alam yaiku dadi Imam al-Alamu kang dadi gendera simbol ilmu qila ismu Dzakwan wa Tawus Tawus laqabun laqab lahu kedhe Dzakwan. Dadi asmane Tawus iku Dzakwan, laqabe niku Tawus. Qala dawuh sapa Tawus adraktu khamsina minas sahabah. Adraktu metu ingsun khamsina ing 50 minas sahabah. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma inni la azunnu. Ini satemene ingsun la azunnu yektene nyangka ingsun Tawusan ing Tawus tak sangka min ahli jannati setengah saking penduduk swarga. Wa qala Amr bin Dinar rahimahullahu taala ma ra'aitu raningan ingsun mistawi sepadane Tawus. Mata sanata sitin wa mi'atin fi Makkah. Wa min jumlatiman lan iku setengah saking jumlahe wong hamala kang gawa sapa man naksahu ing kerandane Tawus. Wa min jumlatiman lan iku setengah saking jumlahe wong hamala kang gawa sapa man naksahu ing kerandane Tawus. Abdullah bin Hasan bin Ali bin Abi Thalib utawi Abdullah bin Hasan bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu sing dikenal kalian Abdullah Al-Mahdi napa Abdullah Al-Mahdi mergi ibuke Husainiyah bin Hasan hatta sakota sehingga ceblok apa kolan suwatun apa peci hatta sakota sehingga ceblok apa kolan suwatun peci kanat kang ana apa kolan suwai wa ala rasi ngatasé kepalane Sayyid Abdullah bin Hasan wa mazzaqa lan dadi suwai apa ridauhu apa ridae Sayyid Abdullah min khalfi saking burine iki Tawus. Kemana beliau yang ngangkat keranda jenazahnya sampai pecinya ceblok sampai ridai suwek saking berdesakannya orang napa saking berdesakannya orang. Wa ma amkana lan ora mungkin hu wong akeh wa ma amkana lan ora mungkin no hu ing wong akeh apa khuruju jenazatihi. Apa metune jenazah Tawus illa bi anati harsi wali Makkah kecuali kelan pertolongan napa bodigate penguasa Mekah. Ila bi'anati harsi wali Makkah kecuali kelan pertolongan penjaga gubernur apa Mekah. Dadi kemane sampai cara saiki diatur polisi atau diatur napa pengawal presiden saking Kreditnya jenazah sinten Tawus. Wa kana lan ana sapa waladu anake Tawus Abdullah rupane Abdullah iku menal alam sing pira-pira sing alim enten kelan maneh. Lane wau kula maos alam nggih dados alam gendera jamake napa alam kan dadi mboten ilmu te alam. Jadi dia simbol bendera ilmu. Buktine ten mriki napa? Minal a'lam napa? Mboten. Nah, ilmu kan jamake ulum nggih, nah alamun jamake a'lam. Wa kana lan ana sapa waladu putrane Tawus rupane Abdul minal alam sing asangi simbol-simbole ilmu enten kamane. Dakhala manjing sapa waladu ala yauma dakhala manjing sapa Tawus. Dakhala niki radi niki rujuke balik teng arep malih. Dakhala manjing sapa Tawus yauma ing siji dina alal Mansur ing atas Mansur Abbas ini Khalifah Mansur niku penguasa Madinah. Huwa ya Tawus wa Malikun lan Imam Malik. Huwa ya Tawus wa Malikun lan Malik. Faltafata ibni Tawus faqala lahu. Faltafata mongko mlengak sapa Mansur ila ibni Tawus maring anake Tawus faqala lahu. Hadisni an abika. Hadis nyritakno sira ningsun an abika faqala haddatsani abi anna asyaddan nasi sak temene banget-banget manusa apane adaban siksane yaumul kiamah iku rajulun wong lanang. Asroka kang ngekeki bagian wa ing rajul sapa Allahu Allah fi sultanihi dalam kerajaane Allah. Fadkhala mongko nglebokno sapa rajul alaihi ngatasi sultanihi aljawra ing kelajutan fi hukmi dalam hukume rajul. Fa amsaka mongko menang sapa Al Mansur saatan dalam siji tempo. Ing dalam sesaat. Dados Tawus dia anak jeneng Abdullah niku kendele ra karuan termasuk ngriwatno hadis saking bapake. Nak anna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah napa rajulun asyrakahu wa fi sultani fa adkhala alaihi jawra fi hukmi. Qala dawu sapa Malikun Imam Malik, karena Imam Malik saat itu di situ fadumam tu siabi. Fadumam tu mongko ngumpulno ingsun siabi ing pakaian ingsun. Khaufan krana wedi ayyusiba ing to mekane ingsun apa damuhu apa darahe Abdullah bin Tawus. Dadi kamane agak napa bajune wong Arab kan krembiah-krembiah cara saniki rondok di napa ingkret rondok di napa simpelkan supaya enggak terlalu menggelar nggih. Sumaqala lahul Mansur nawil nitil kadawat. Nawil merkura sira ingsun tilkat dawat mengkono-kono pena salah samar. Falam yafal mongko ngrang lakoni sapa Ibnu Tawus. Faqala lahu lima lam tunawilni. Lima krana apa lam tunawil ora gelem njupukna sira ingsun. Faqala mongko matur sapa Ibnu Tawus ngene Abdullah bin Tawus. Akhof wedi ingsun antak duba. Ing yen to nulis sira biha kelawan ikilah dawat penamu maksiatan ing maksiat. Fa aku namangka ana sapa ingsun kot syarat tuka. Teman-teman nyekutone ingsun ka ing sira fiha fil maksiyah. Falamma samang kemangsane krungu sapa Mansur dalika mengkono-mengkono dawuh kala mengko ngendikan sapa Mansur kuma ani. Ngadeka sira loro ani sang ingsun. Qol matur sapa Ibnu Tawus dalika ma kunna nabkhi. Zalika te mengkono-mengkono alqiyamu angka. Ngadeg sangka kowe iku ma perkara kuna kang ana kita nabhi iku goleki sapa kita. Wala Malik rahimahullahu taala famaziltu. Mongko ra gingsir-gingsir ingsun arif iku ngerti ingsun Ibnu Tawus kedue putrane Tawus fatlahu ing utaman Ibnu Tawus min yaumi idin saking peristiwa iki. Maksude beliau berani ngendikan barang hak senajan to ancamane nyawa napa ancamane nyawa jenenge famaziltu arifu Ibnu Tawusin fatlahu min yaumi idin. Abdullah bin Yazid Abu Abdurrahman Al-Khubuli radhiyallahu anhu. Raisul Bi'tsa al-Ilmiyah yaiku rais delegasi ilmiah allati kang ba'atsa kang ngutus ing al-Bi'tsa sapa Umar bin Abdul Aziz ila Afrika maring Afrika ahli taklim krana mulang wa tahdhib lan bersihno akhlak min fuqaha tabi'in setengah sange ahli fikih wong tabi'in. Uta Abdullah masyhurun bil ilmi lan ilmu wal fadli lan keutamaan. Syaita Fathal Andalus. Syaitan nyekseni sapa Abdul bin Yazid Fathal Andalus ing kebukae tanah Andalus iki Spanyol wasakana. Lan manggon sapa Abdul Al-Qairuwan ing Qairuwan ibu. Qairuwan ku nama ibu kota teng Maghribi napa nama. Nah niki daerah Ibnu Khaldun napa Qairuwan napa Qairuwan. Wa kana lan ana al-Bithah iku asyratan 10 ulama tabi'in saking ulama tabi'in mata sanatamiyah. Terus ngeten iki nak tengene ulama-ulama teng tare-tare. Kanjeng Nabi niku kan kalian tiang muhajirin nggih, tiang napa? Muhajirin. Muhajirin rata-rata niku Quraisy, napa? Quraisy. Quraisy niku nak Islam niku Islam sing apik. Nak kafir ku kafir sombong. Tapi ku dadi apik. Terus Mergo ora ana wong Quraisy sing kafir kecuali sombong, tapi iku dadi apike nanti ketika napa Islam, napa ketika Islam. Mergo dawuh Nabi khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqahu napa ana sing maca faquhu, ana sing maca faqihu sami kenal. Sakjane cara fusha yu faquha yafqahu khasuna yahsun. Tapi umume kiai maca faqihu. Kribeten faquhu napa cara wong ilat Jawa kribeten. Nah, iki rungono tenan. Ketika Kanjeng Nabi iku wafat, iku sakjane utang jasane wong Muhajirin mbek tiyang Ansor. Napa mbek tiyang Ansor? Tapi wong Ansor iku terlalu soleh, terlalu lugu, mergo wong petani, nggih napa? Petani. Sahabat sing terkenal gak ambisi mimpin, sing terkenal gak ambisi duniawi. Niku Abu Bakar termasuk. Niku mboten purun dipimpin wong Ansor. Masyhur ngendikane Abu Bakar, kamu-kamu itu enggak saya pungkiri jasa kamu menolong Islam, tapi piye-piye kayak itu wong Ansor. Lawal Quraisy niku wasatul Arabi nasaban, sing iso mimpin dunya iku wong napa? Quraisy. Wong singkat cerita, Quraisy niki akhirnya nglahirno Abu Bakar, Umar, Utsman napa? Ali, Bani Umayyah, Bani Abbasiyah iku kabeh napa? Quraisy. Nah, apapun salah wong Quraisy iku ana angkuhe. Nak pas digawa wong soleh iku jenenge rangkuh, tapi napa? Wonge mutu, wis pokoke walhasil himmah napa? Himmah dadi bahasa Arab dadi himmah. Nah, termasuk zaman Umar bin Abdul Aziz niku mun jajah Afrika. Jajah napa? Afrika. Mpun ambisius gadah proyek mulang wong Spanyol. Sampeyan iso bayangno, Umar bin Abdul Aziz iku manggone ning Madinah. Ya, paling banter misalnya ibu kotane Syria ya manggon teng Syria. Niku mpun gadah ambisi atau gadah napa himmah teng Andalus. Padahal Andalus itu dari Eropa. Ya Casablanca niku pertarungan Eropa kan pun kaya apa majune zaman iki. Mergo Quraisy napa? Quraisy. Lan ngendikane Nabi ala immah min Quraisy. Jadi apapun salahe keangkuhane wong Quraisy nak pas angkuh engko nak dikelola mbek kesalehan iku dadine himmah napa? Himmah. Tapi nak wong petani iku sak soleh-soleh ya sangger iso mangan wis seneng napa. Mulane kowe aja gedheng wong sombong, wong sombong cara kowe sombong tapi kadang indawa iku muk wong sing akeh himmahe napa. Iki iku ane kadang wong soleh iku ya ana salahe mergo terlalu pasif napa? Pasif. Dadi sangger mangan rokokan wis seneng, mangan sapine metu wis seneng, jagunge panen wis ya apik wong ngono ya soleh tenan. Tapi akhirnya kan gak bertarung, kan gak fairnya gini. Ketika misalnya Cina itu nganggap Indonesia objek dagang. Ya, Portugis Indonesia digawe jajahan, Inggris juga gitu. Kan ndak semua orang itu menganggap dunia itu ndak tempat berebutnya, napa tempat berebut. Nah, itu kalau orang Ansor, orang-orang petani itu nggak cukup kok kompetisi itu. Karena melihat dunia itu nggak tempat berebutnya. Sementara orang yang nggak benar kayak dulu Inggris, Portugal, Jepang menganggap Indonesia apa? Tempat berebutnya. Nah seperti ini itu harus jiwa besar untuk ngelawan mereka itu satu. Jadi gampangane kok enak gitu loh, kita sebagai objek tidak sebagai subjek. Nah, itu ya sing iso kompetisi ngono iku Quraisy apa? Mana wong Arab itu yo hebat tenan. Ning Inggris wong paling sugih termasuk Dodi Al-Fayed. Engko ning gone Amerika sing nguasai Nasdaq, sing nguasai opo kadang wong Arab. Dadi mergo Cina wis jajan ning ndi-ndi, sing iso nyaingi ya wong Arab. Wong sugih ning Amerika ning Inggris mesti wong Arab. Sing tuku Manchester City, tuku apa mesti wong Arab. Misalnya sing mimpin dunya ku kowe ya emang sapine lahir seneng, syukuran sapine lahir. Wis pitike ngendhok songon seneng. Ya soleh, napa nak soleh ya soleh. Tapi ya imah ora nganggep dunya ku tempat kompetisi, napa tempat kompetisi. Mane wong kudu cocok mbek wong ambisius ya ala immah min Quraisy napa ala immah min Quraisy. Jadi ya ulang koyo sinten Umar bin Abdul Aziz zaman iku wis ambisi zaman iku. Wis dekne duwe delegasi ilmiah nggih Raisul Bi'tsah al-Ilmiyah allati ba'athaha Umar bin Abdul Aziz ila Afrika litta'lim wat tahdzib min fuqaha'it tabi'in. Masyhurun fil ilmi wal fadli. Akhirnya Abdul bin Yazid mengundi syahida Fathal Andalus wa sakanal Kairuwan. Beliau menangi Fathal Andalus. Yo terus urip ning kono Kairouan niku melok Maghribi. Sakniki melok Maroko. Niku daerah Ibnu Khaldun. Jadi artinya suatu saat tahun 700 atau 600 lagi Ibnu Khaldun barokah Abdullah bin Yazid sing zaman iku barokah Umar bin Abdul Aziz. Iso mbok bayangno. Wong kowe era modern ngene wae pojoke Singapura gak roh. Dal Singapura mok lore Jakarta. Padahal kanca-kancaku wis nak ngopi ning Singapura. Kulo nate ra jarak ning Jakarta ketemu kancaku sugih. Ya wis ngopi di Singapura. Itu Singapura tenan maksudnya. Cara mereka ya parek wong Jakarta Singapura jam paling tiket pinten 1.200.000. Berarti PP mau 2.400.000. Terus balik neh. Rontok kuras ya berarti. Angger kowe iso ngopi ning Singapura ya rontok. Mesti pikiran 1.200.000 gue urip pondok setahun. Wah. Repot. Nek selera-selera fakir yo repot. Wis cocok ra cocok kudu yo ngakoni jasane wong-wong ambisius. Gak ngono yo ora ono napa Fathul Andalus napa. Coba bayangno kono. Mekah tok Maroko iku saduwe ra karuan. Wong Mekah nak ndarani Maghribi, wong Mekah kok waduh iki barat nak ndarani napa? Barat. Bar iku wis perbatasan mbek Spanyol apa Casablanca. Pun mon napa tok Selat Belarus niku. Wis waduh. Ya mulane ngendikane Nabi ben sing mimpin niku wong Quraisy, wong Ansor ra anut wae. Umpama sing mimpin wong Ansor senajan to saleh niku terlalu pasif napa? Terlalu pasif. Tapi nek sing mimpin wong Quraisy niku pancen kula makalah sing apal niku makalah Sidina Ali. Fakubhannakum hina sirtum gharadun yurma. Eling-eling apa? Fakubhannakum hina sirtum gharadun yurma. Tak eling-eling. Kula apal teke persis seperti itu. Fakubhan mongko elek banget lakum kedue sira kabeh ketara nek Sidina Ali ku Quraisy napa Al Quraisy. Fakubhan mongko elek banget lakum kedue sira kabeh hina sirtum nalikane dadi sira kabeh. Kowe dadi gharadun ing sasaran tembak. Yurma kang den sejo apa gharad. Dadi wong termasuk elek-eleke wong iku nak posisine gharadun yurma. Mulane iki senajan to saleh klunak-klunuk ngene iki yo ana dosane. Dosane apa? Ya dosa pasif. Ya jajal ya, misale wong Indonesia ku saleh kabeh kepen kaji kabeh. Terus wong qanaah kabeh, ora kepikiran gawe pakaian ihram, ora kepikiran gawe seragam haji. Sing kepikiran Cina. Kira-kira sing sugih sapa? Cina. Nah ana santri terus ambisius, wah iki KBIH sakmene nak tak doli klambi piro? Darani ambisi, kedonyan. Padahal nak iki kedonyan lumayan sing badhi wong Islam. Artinya ngene, sampean delok sampean nak wong kaji-kaji, wong anggere sajadah made in Cina, made in Cina. Mergo Cina ketika ora wong kaji dianggap gharadun yurma. Sasaran empuk dadi bisnis. Sementara wong Islam kan wis ora mikir. Mulane gue nanti konco ambisi sembarno nak menawa duwe darah kures. Darah kures iki ya rontok-rontok kures-kures, abal-abalas pokoke rontok bener. Lah wong khusyuk ya kudu istighfar, tetep duwe sisi salah mau ngerti-ngerti donya dikuasai wong liya. Mergo dekne khusyuk. Sapine lahir syukuran. Mondok puluhan tahun mau takok beritane pitike ngendhok pira. Dadi saking konake wong kan yo lucu. Tau mulang muin ning pondok ustaz bareng mulih mau takok pitike ngendhok pira. Ya apik nek delok saleh ya apik. Tapi ada sisi salah menganggap dunia itu dimbarno dari kompetisinya non muslim. Iku faku bukhanakum hina sirtum gharadun yurma. Buruk sekali ketika kamu jadi sasaran yang dituju. Maksudnya kowe ora subjek tapi objek. Cara terjemahan bebas apa? Kowe ora subjek tapi apa? Objek. Sajane untuk bener wong Madura durun, tapi kok terus enake dhewe wis ora ngono. Negara ndi wis dijajah. Terus dirusak bahasane. Nang Arab ya bahasa Madura, nek urip ning ndi wae bahasa. Kula nate tengene Cukit, tengene Malaysia. Madura kabeh. Ning negara Malaysia, ning pasar Cukit ora koyo ning Cukit, koyo ning Madura. Ngomong Madura. Sing wong Malaysia sing di negara bingung. Rekanane ngomongnya apa? Madura. Wis ajane serodo apik kok. Tapi ku mbok diajak mbok nguasai ra jelas. Ayo nabi dadi ono tarung. Dadi eling-eling ya, mulane kaya kula riyen teng Jogja iki pikiran ngono. Kak nak kowe ngrasa ngalim, kudune iku nyuasanana ngalim ning daerah sing mbok nggoni. Kadang kita coba contoh gampang paling gini. Orang NU itu rata-rata alim, ngaji muin iso, takrib iso, tau mondok, tapi terus pasif. Sono kelompok tertentu ora iso ngaji tapi amen dakwah wae. Bareng iki dipengaruh sing iso maca muin ngamuk. Ora iso ngaji kok dakwah. Sing dakwah kan akhirnya dipengaruh wong jenenge aktif no. Sing iso maca muin mok klunak-klunuk ning omah terus bareng ana wong dikomentari, ana wong ora iso ngaji dakwah dikomentari. Ngerti-ngerti kan tetap kalah secara pengaruh. Piye-piye Allah di tradisi ngesahno man jadda wajada. Kira iso ngaji lah kan aktif, tetap pengaruhnya besar. Sing iso ngaji mau klunak, ngono, kadang mau ijil-ijilan akeh mbek kancane. Amit amit. Ngono iku iso maca muin ketemu kancane. Debat perkara iki jenenge akeh opo? Kon maju piye? Debat perkara jenenge apa akeh. Jenenge. Ya ora roh bapake sing jarakno apa kok debat. Ya eling-eling. Ya iku orang Quraisy ya seperti itu. Mulane kula nu kadang nangis yen ndelok haji, musim haji kadang nangis. Sajadah itu jelas-jelas itu sih made in China. Tasbih tulisannya made in China. Karena ketika melihat jutaan orang haji jadi gharadhan yurma. Tapi sementara misalnya orang Islam santri kok terus nekuni bisnis iku jare kedunya. Lah kowe ora usah ngono. Ya wis pokoke nek iso iku faqubhannakum maksud isa nek dawuh Sayyidina Ali faqubhannakum hina sirtum gharadhan yurma. Misalnya orang Indonesia ini mayoritas Islam, kita harus menjadikan Islam itu objek juga sekaligus subjek. Maksudnya objek, nah orang Islam seneng ngaji sing nyetak kitab aku, nah orang Islam seneng ngaji sing mulang aku. Kowe kudu di pikiran ngono, nah orang Islam seneng ibadah sing mulang aku. Kadang-kadang wong alim ora seneng mulang. Bareng dimulang Islam kota sing rapati iso ngaji gak trimo. Ora tau ngaji kok mulang, lha dhewe opo wae mau. Mau mendolanan akeh terus ribet no. Ane kadang wong saleh iku nyuwun sewu kadang dohire saleh klunak-klunuk tapi anake nakal bulet. Ya ana unsur salah ini. Iku nganggep dunya ora sebagai tempat kompetisi, padahal orang lain berkompetisi. Akhirnya Islam dadi gharadun yurma, dadi sasaran tembak, dadi eling-eling ya apa faku bahan lakum hina sirtum gharadun yurma. Kamu itu buruk sekali ketika mau kowe dadi objek. Ya eling-eling ya. Dadi wis donya ila yaumil kiamah. Lah iku Quraisy. Sing dhisik ra ya barokah wong Quraisy kabeh. Mulane kanjeng lah saiki hadis ngono disoal mbek wong Islam-Islam sing gak pati iso ngaji. Ala imam min Quraisy berarti nabi asobiyah, mosok milih wong Quraisy dong. Kowe ora tau ngaji, ora usah kecangkeman, ora ngono maksude. Mergo sing duwe selera dakwah himmah iku tiyang napa? Lah nang kok misale sing mimpin misale ra Quraisy yo minimal bermental apa? Quraisy. Tapi ada master percontohan apa? Ada master percontohan. Umpama sing mimpin uga Umar yo ora iso nalokno Romawi. Pertama Romawi sing ning Palestina sing nalokno era Umar bin Khattab. Mergo duwe selera. Cara sing mimpin wong Ansor mungkin yes wong dijak qanaah, dijak apa. Meskipun ya itu punya kesaliannya sendiri, tapi tidak dalam konteks riasa apa? Tidak dalam konteks riasa. Mulane Abu Bakar senajan to soleh-soleh wong matur ning Ansor, kowe iku wuzara, aku ngakoni kowe iku soleh, sing rumat aku kowe, sing rumat Muhajirin kowe, tapi kowe tetep wuzara. Tapi kita ini pemimpin. Itu kan tidak lazim seorang Abu Bakar yang terkenal sopan, beliau kowe iku jenengan semua tetep wuzara. Yang mimpin itu kami. Jari sinten Abu? Karena Abu Bakar punya darah Quraisy, apa? Punya darah Quraisy. Ya, paham ya dadi wong iku. Ya kaya contone ngene, contoh gampang, kowe nek ora rasane dadi kiai. Kadang wong di pondok gede terus ana wong soleh kepikiran gawe warung kopi, gak kepikiran. Misalnya kadang sing rapati soleh kepikiran. Akhirnya apa? Gharadun yurma. Akhirnya kan dia sing ribet. Paham tak maksud itu? Lah ya misalnya ngono kan. Misalnya ana komunitas orang Islam banyak acara apalah di mana. Sing wong soleh ra kepikiran gawe warung misalnya, sing ra soleh kepikiran. Akhirnya kan berarti kesalian ini jadi gharadun yurma, tidak subjek. Nah, engko nak sing sugih sing rapati soleh kuwi ya ribet. Paham terus tak maksud. Ya seterusnya di semua. Waduh misalnya pemerintahan itu gharadun yurma, sing ra soleh do iso njabat. Akhirnya ngendhalekno Indonesia. Sing soleh mau klunak, kluno, gak iso ngendhalekno. Itu enggak boleh ya. Eling-eling dawuh Sidina Ali, nak iso iku urip apa? Elek banget faqubahannakum hina sirtum gharadun yurma. Iku elek banget nak urip dadi targete orang lain. Tidak harus dalam masalah perang ya, kompetisi apa saja. Iku mau sampeyan ndelok terus ya mau misalnya wong Kebutuhan kitab itu banyak. Terus Cina kepikiran nyetak kitab. Sing gede wong soleh ora tau nyetak. Ah tuku penak. Ya kan terus ribet. Nah, jadi mana kula kadang setuju wong Kudus yo. Apa jare nak darani sing soleh Gus Jigang. Wah, cah bagus yo dagang. Jebule sing dibantero dagange yo ora tau. Penting ana lumayan. Iya pancen cek masyhur Ja'far Shodiq mati-matian kepengin Kudus iku bangkit dagange. Lha iku anggap ae syariat ben ora dadi ghorondon yurma. Ya dadi eling-eling zaman Umar bin Abdul Aziz wis duwe delegasi itu Afrika. Ya jenenge Al-Bi'tsah Al-Ilmiyah, delegasi ilmiah. Wis bayangno kan Afrika sak parek-parek ya Mesir, padahal ya aduh tenan kok zaman iku lho. Ya napa? Zaman iku wis ndek delegasi ke Afrika, ke Andalus. Ngendi? Andalus. Ismail bin Ubaid radhiyallahu anhu al-ma'ruf fi tajirillah tufiya ghazian fi Saqaliyah dalam peristiwa Saqaliyah sanata sittin wa mi'a wa min al-ba'tha al-mazkurah aidan. Khalid bin Ma'dan al-Kala'i radhiyallahu anhu Abdullah al-Hims min fuqa'i tabi'in wa ayani qala adraktu sab'ina sahabiyan. Iki cek periode tabi'in kabeh. Aku metuhi 70 sahabat kana yusabbihu arba'ina. Kana ana sapa Khalid yusabbihu maca tasbih sapa Khalid arba'ina ing 40 apane alfa tasbihatin fil yaum. Dadi sedina maca tasbih 40.000. Kowe 33 wae gegere ra kon. Subhanallah subhanallah ujug-ujug wis alhamdulillah. Tak hitung lagi 9 sujud. Alhamdulillah tak hitung lagi 8 wis Allahu akbar. Wis pokoke urip ngono ya. Pokoke urip. Ya tak husnudzon mungkin jumlahe sakmono tapi atine maca tasbih terus. Aduh. Jadi apa kana yusabbihu arba'ina alfa tasbihatin fil yaum. Babagialan karek apa yuharriku asbu'ahu bad. Babagialan tetep sapa Khalid iku yuharriku ngobah-ngobahno sapa Khalid asbu'ahu. Ana sing maca isba niku pokoke asbu usbu isba iku sami pokoke harakate asbu isba asba niku sami maknane putri driji. Asbu'ahu ing drijine Khalid ba'da mauti sause kapundhut. Dadi saking suwene maca tasbih wis kapundhut ijek ngene drijine. Wah kowe langsung mandek mati yakin wis. Maca tasbih 8 wae kok. Malah iso ae darani bodho niku. Mergo jumlah telu-telu mau dadi 8. Wis muga-muga terus pura pangeran. Terus pura tenang wae. Ya Khalid itu saking seringnya maca napa tasbih. Niku wis kapundhut iki jek ngeten to. Mergo sak urip-uripe maca tasbih lan ketika kapundhut wa baqiya yuharriku asbu'ahu ba'da mauti. Ya bingung dokter iki mau dipendem jek urip, darani jek urip wis mati. Tapi drijine iku jek ngene. Jek obat-obat koyo zaman ning donya maca napa? Tasbih. Wah, nak kowe gak mati melet-melet kakan mangan. Ribet. Gak keramat blas oh. Mate mareni mati ngono iku ora usah. Oh, dadi maksudnya iku wabakia iku kapundhut, iku drijine sik obah. Koyok posisi wong maca tasbih. Wabakia yuharriku asba'u. Iki saya isut masalah ana fikih. Bolehkah menguburkan orang yang ada amaratul hayat? Oh. Bolehkah mengebumikan orang yang masih punya amaratul hayat, yaitu apa? Jemarinya bergerak. Sitok enggak boleh, itu berarti hidup. Sitok oleh cah iku perkara keramat. Mbok barok ya ora dipendem-pendem ngono terus wa baqiya yuharriku asbu'ahu ba'da maut. Ya tak ijazah iki nek kepengin ngono sedina maca tasbih piro? 40.000. Mulai saiki nganti kok mati. Ora mok sedina tok pisan mboten, maksudnya mulai saiki maca tasbih piro? 40.000. Engko nek mati dijimoba. Engko tak deloke no. Deloke. Jebule kakan buka telo. Jadi ning donya meniti di jagung akhire drijine kok obat. Ora kakean maca apa? Ribet. Wong nek ora saleh iku rugi, paling diprestasi wong nafsiri ya beda, ora usah wis. Sing umume wong gak mati wis mati ae, ora usah aneh-aneh no. Waqad mata sanata salasina mi akhrajal sita. Soale kula bolak-balik matur pokoke anggere Bukhari Muslim sadanten kersa ngriwayatno berarti orang keren, apalagi Al-Kutubus Sittah kersa ngriwayatno jenenge akhrajalahu sita. Lan kula suwun nggih senajan to sampean saleh ra tau maksiat, urip anteng, tetep kudu tetep ndonga robbana dzalamna anfusana. Piye-piye barokah saleh sing klunak-klunuk iku ndadekno Cina iku ndadekno Islam iku objek. Wong-wong fasik ndarani kita ya objek. Ya mau misale ke kaji, ngapalo donga kaji bareng Arafah nangis. Ya bener. Tapi kowe terus ra mikir, pakaian ihram sakmene sing gawe Cina, tasbih sing gawe Cina, bareng ngerti jumlah wong haji pikirane Cina iku memanfaatkan, kowe dhewe ra kepikiran. Sementara wong Islam sing rapati soleh seneng dagang, seneng mlepuk, malah kadang ngono iku kepikiran. Senajan to nggo hadzun nafsi gak apa-apa. Sing penting keuntungane balik wong Islam piyambak. Senajan to kepengin adol ya kepengin sugih dhewe hadzun. Tapi kan lumayan, napa? Kekayaan beredar ning wong Islam. Lah sing soleh-soleh ora ngurusi ngono. Lah ya mulane kowe senajan to soleh ngono lah tetep ndonga robbana dzalamna anfusana. Piye-piye soleh ngene iki dadekno wong liya diperlu wah. Paham ya? Mulane agak klunak-klunuk rapat swargane abot yang ngene. Ora ana ilmune blas, no? Ora ana ilmune. Mbok mangkeli ya dosa, wong soleh kok mbok mangkeli. Mbok dukung gobloke lho sing ora nguati. Lah terus piye Gus Ira piye aku mau omong ae ora usah tersinggung. Biasa wae. Wong salam liyane ya akeh biasa wae. Salah nang ngono tersinggung, salah liyane ya wis akeh. Karek nambahi tok ae. Kadang ngono wong saleh salam terus astagfirullah. Rumangsam salamu iku tok. Salah liyane yo akeh. Ya maksudnya jadi ra oleh ya, pokoke eling-eling ya dawuh Sidina Ali. Kula niku pengagum makalah-makalah ngoten niku. Makalah Sidina Ali, Abu Bakar, Wais Banten, Abu Bakar, Umar, Utsman Ali. Nak ngendikan simpel, faqubhannakum hina sirtum gharadon yurm. Kowe cek eleke banget ketika kowe dadi target. Jadi kados teng kota lah misalnya. Kadang non muslim gawe sekolah unggulan, wong-wong fasik lam yusolli wa lam yasum gawe sekolah unggulan. Sing wong soleh-soleh klunak-klunuk mau titip anake ning kono. Kan nggak ngerti mau dikelola apa. Atau setengah soleh tapi ambisius gawe sekolah Islam unggulan sehingga terus keren. Lho kula nu ngrasakno Kang, kula kan teng kota. Kula termasuk derek lah misalnya, yaitu tadi kadang-kadang rumah sakit elit itu milik non muslim. Tapi wong Islam sing ambisius kan akhirnya gawe CIH, gawe macam-macam yang nggak kalah elitnya. Meskipun pas rapat orang soleh kan gak nyaman, kok bekasane duwe. Napa? Duwe. Kadang nak rapat, kita butuh uang 70 miliar untuk bikin rumah sakit internasional. Cara kowe krungu 70 miliar tuh pirang kresek ngono kan. Ngono malah kesemper kan ribet. Tapi wong Islam jenis iki sing iso kompetisi ambek mereka. Ya maksudnya kalau mau cerita, ya orang dukung sampean ngono ora, ya maksudnya cerita. Senajan to kowe saleh iku tetep istighfar. Ada perintah Islam yang kadang kita tidak mengindahkan. Ya mau mergo kowe dadi gharadon yurma, ya pas kaji wae. Ujug-ujug bareng tuku jajadah made in China. Engko tasbih made. Ya dan pikirannya kan cara malaikat Jibril terus kowe wong Islam ya apa wae dengan tasbih. Tapi kok wong Islam misalnya ambisi, jare kedunyan, ya ribet tuh. Oh, mana wong Islam kedunyan wis dukung, yang raine wis gowo hoki, dukung. Kecuali raine ra gowo hoki, malah utang terus tanggane digo bisnis bodoni wong ya ribet terus. Ya delok raine sik daftar delok nang feng shui delok raine ora ya apa, takokno lahire pas surup ta ora. Ya misalnya lahir surup ora apa-apa kok diruwat apa. Diruwat mbek tasbih ora kok ning gone segara kidul mboten maksudnya diwacakno tasbih piro 40.000 setane ra ilang mboten 40. Tapi ya cepet ya, anak model kangkang cepet. 33 sering tak hitung, wis 9 wis ganti. Suwano buan terus cucu salam. Seribet. Ya pancen maca tasbih ora wajib 33 wis tak takwil ngono. Senjen 33 ku sunat. Wong dasar tasbih sunat meneh jumlahe. Wis. Pira-pira gelem maca apa? Muslim bin Khalid Al-Makhzumi radhiyallahu anhu. Ya apa wae ya ben dadi inspirasi hidup fakubahannakum hina sirtum gharadan yurma. Cek eleke kuwe urip sak urip iku mok dadi ghorod. Ya mau koyo wong Indonesia sopan-sopan damai. Terus akhlak yang sopan yang suka damai dimanfaatkan Portugal dijajah karena kalau orang sopan iku jajane gampang. Lha iku jenenge apa? Kita berposisi gharadon. Nah, padha koyo kita kaji orientasine ibadah, ngerti-ngerti perdagangannya dikuasai kelompok lah lain. Nah, iso go aja ngono, aja sam. Lah iku wong Quraisy paling cerdas ngadepi donya ngono iku wong Quraisy. Iku mau ketika donya dikompetisikan orang banyak, iku wong Quraisy wis duwe himmah ikut jadi kompetitor. Akhirnya Romawi sing wis nyaplok Syria zaman iku kalah ya era Umar bin Khattab. Pas iku Romawi wis tok Syria, paham ya? Ning gone Al-Qasrul Abyad ning gone Jordan. Paham ya? Jadi pas iku Jordan wis melok teritorial putih Romawi. Padahal Romawi iku pusate teng putih Itali. Pas iku wis nguasai Jordan. Mulane disebut Ghulibatir Rum fi adnal ardi. La adnal ardi iku saiki Jordan. Iku dhisik wilayah napa? Romawi. Terus era Umar dikalahno, terus Islam kalah meneh, terus era Salahuddin Al-Ayyubi menang meneh. Lha iku kompetitor kabeh. Lah iki misalnya terus sing mimpin Islam iku wong klunak-klunuk. Mau sing apal pitike lahir, pitike ngendhog, terus bendina ndelok oh iku mau wis kacange wis kena dijangan ta ora, ngono terus ya ribet to. Tapi ya apik, soleh, tapi yo aja dong to. Ya wis pinter, soal wis pinter. Jadi akhirnya ampun-ampun tenan wong Romawi ketika dipimpin wong Quraisy dunya mereka apa? Melok kompetisi. Akhirnya era Umar pasukan salib kalah, terus tahu era setelahnya kalah lagi, terus era Salahuddin Al-Ayyubi kembali lagi. Ya itu misalnya terus wong Islam mau soleh tok kan jadi gharadun. Ayo mau misalnya Indonesia terkenal orang timur, sopan-sopan, wong pasif. Inggris nganggep kene jajan empuk. Napa? Portugal nganggep kene jajan. Jajan misalnya sing Indonesia wong Quraisy. Ora wani mergo kompetitor dari awal wis dang nih ya. Mulai faqubhannakum hina sirtum gharadun yurma. Ya tapi dielmoni aja mau ita itu tok. Nanti dadi cukit bahasa Madura. Kula nate teng cukit sesuk ngopi. Nah kula kiai kan nang Madura mulya banget. Masyaallah. Sing jaga Madura, sing ijen Madura, sing awal kula nganti lali nek Malaysia. Cukit. Kula nate 4 dina napa 2 dina ning Malaysia. Jas iku jenenge ora gharadun yurba tapi dadine kok ngono. Muslim bin Khalid Al-Makhzumi radhiyallahu al-Makki al-Ma'ruf bi-Zanji Imamu Makkah fil fiqh. Syekh Syafi'i wa ghairi. Wa qad tukullima fihi fil hadis tawa lan teman-teman den dadi omongan fi fil hadis itu sanad sana sebenarnya. Jelas Abdurrahman bin Rafi' At-Tanuhi Al-Misri qadi Afrika mata sanata salasa asram. Jadi zaman Abdurrahman bin Rafi' Afrika iku wis duwe qadi Islam. Mergo wis dibuka mbek Umar bin Abdul Aziz. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai, Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih Mufti Syam. Rawa Nabi Darda, Nabi Darda nate manggen teng Syam. Salman mursalan hali mursal. Dadi Abi Darda uripe teng Syam. Nah, Salman karuan kula nate teng sareane Salman Al-Farisi. Salman niku sareane cara sakniki mun nderek Israel. Lah riyen kan Israel, Libanon, Syria kabeh namine napa? Syam. Nggih, nek sakniki jelas Salman itu nderek Israel. Istilahnya cara teritorial wilayah disebut wilayah napa? Israel. Terus eling-eling ya, terus angger dawuh Syam nggih napa? Dawuh Syam riyen yang mlebakno Libanon, Palestina, Israel, Syria iku kabeh riyen napa? Syam. Nah, misalnya Nabi moro Syam, iku ya moro kawasan apa? Bethlehem, kawasan Masjid Aqsa, kawasan macam-macam. Kok tempat lahir Isa, iku nak cara Islam yo sakral, wong Isa iku gak tahu disetatusno Islam sebagai pembawa Trinitas. Paham ya? Isa tetap Abdullah wa Rasuluh. Jadi misalnya Nabi marani Nabi Isa ya ora ono masalah. Mulane ketemu Rahibu Bukhaira, mergo ning kono ana pohon sing khusus didiami Nabi dan ada reaksi khusus. Lah Bukhaira roe ning kono. Niku teng Jericho, Jericho iku kota tertua teng Palestina. Nah, saya pernah di pohon itu. Nah, pohon itu lah aku pas rono iku ono film dokumenter sing gawe wong Kristen. Pancen negara tiga agama ya. Ini ku Yahudi, Kristen, Islam. Ya wis ngono pangeran kersane. Dadi intine kono iku kabeh jeneng Islam. Dadi anggere nang tarikh jeneng Islam, misale Nabi pinarak di pohon itu. Ya Nabi tentu nganggep iku ya Abdullah wa Rasuluh nak Isa. Paham ya? Nak sing wong Kristen darani Isa iku pembawa faham itu. Ya nak Islam ya ora masalah wong Islam. Islam ya Islam lho. Islam nggih. Islam. Iku waktu gale wong Yahudi darani Isa ibnu zina. Paham ya? Wong Kristen darani ibnu Allah. Wong Islam tetap konsisten Abdullah wa Rasul. Jadi ya saiki wong do liberal gak iso ngaji. Ketika Umar moro Bethlehem dianggap ekor utawa toleransi agama. Ya ora ono hubungane ngono. Nek ndekne rono ya rono wae, mergo nganggep Isa Abdullah wa Rasuluh, ora ono hubungan dukung mendukung. Paham ya? Dadi kayak ben. Dadi ya ngono. Dadi Nabi dhisik ya istilah Quran ketika Nabi dolan ning kawasan Bethlehem, ning kawasan Yerusalem, ya ora dianggap iku kota Kristen, ya al-ardil muqaddas. Bahasa kita seperti itu. Soal praktek di lapangan seperti itu syai'un akhar wa syai'un akhar. Eling-eling. Iku tunggale perasaane wong Israel darane Masjid Aqsa wilayah Israel. Tapi nak kowe rono ya anggap ae Masjid Aqsa wae Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman. Meskipun wong Israel muni wilayah Israel. Mulane iku masalah secara fikih. Banyak ulama Mesir, termasuk saya pernah ditegur orang, itu nganggep mau Masjid Aqsa itu haram. Alasannya butuh visa, napa? Dan visa yang bisa mengeluarkan ke Masjid Aqsa itu hanya apa? Negara Israel. Berarti kena butuh visa Israel dianggap mengesahkan berdirinya negara Israel. Maka sebagian ulama Mesir berfatwa moro Masjid Aqsa itu haram. Alasannya apa? Harus pakai visa Israel. Berarti kowe ikrar terhadap eksistensi negara Israel. Tapi fatwa itu kalau pernah ditegur ketika perjalanan ke Israel, ketemu ulama-ulama Mesir. Tapi ulama Mesir sing Arab no ya rono. Yo ketemu aku. Tak takok ila jenengan kok teko. Kira-kira alasannya. Dekne iku dikandani mbek Imam Masjid Aqsa. Kula termasuk ikut ketemu. Kula gadah foto banyak dengan Imam Masjid Aqsa. Masjid Aqsa itu akan selalu milik orang Islam selagi banyak pengunjung atau wisatawan muslim datang ke sana, terutama yang dari dunia global. Dari dunia apa? Misalnya dari Arab Saudi, dari Indonesia, dari Malaysia. Mergo dengan banyaknya datang wisatawan, itu wong Yahudi wedi apa ngrebut, perkara disorot internasional. Tapi nak wong Islam wis ora rono, dianggap sing nguasai mau Palestina, dicaplok ora ono peduli. Akhirnya ulama-ulama Mesir rubah mergo dikandani. Jadi ini punya eksistensi itu selagi wisatawan muslim dunia kerso ke sana. Akhirnya terus jadi milik internasional. Pokoknya aku ning kono ketemu wong Belanda, wong Inggris sing muslim rono. Kan terus kok diawasi wong sak donya, apa? Diawasi. Ya koyo ngono. Tapi kena rono gelem ra gelem kudu nganggo visa. Israel karena sing wis nation resmi ku Israel. Kan yo ribet nak wis. Paham ya, dadi nek ana nabi rawuh teng daerah-daerah ngene iku istilah ora kok rawuh ning daerah Kristen, ya rawuh ning Syam. Paham ya, rawuh teng Syam. Senajan to ning kono iku jenenge ana Bethlehem. Masa Bethlehem terus jeneng sing sakral ya ora, tulisane Baitul Lahmin tulisane Arab ya. Tulisane Arab iku Baitul Lahmin. Jadi dulu itu daerah untuk apa, daerah komunitas yang tinggal daging Baitul Lahmin. Itu terus jadi Bethlehem itu sawangane. Bareng dulu Arabnya kan di sana ditulis pakai bahasa Arab. Jadi di sana itu langsung ada tulisan tiga, bahasa Ibrani, bahasa Arab, bahasa Inggris. Jadi harus Bethlehem ya Baitul Lahmin. Wis ora keren plus ya. Yo terus ora piye-piye apa? Lah pemerintahan Israel itu yo nabi ya. Makome sahabat itu nak bahasakno ku yo sakral. Misale dorikhun limi'ati sahabiyin ashabi Rasulillah matu hina fatahu al-Quds. Jadi nak darani dori itu bahasa kehormatan kuburan. Ini kuburan 500 sahabat sing matu yauma fathil Qudsiyah, kang kapundhut ketika membebaskan tanah Quds. Itu tulis minas salibin, sangka pasukan salib. Dadi dene nak nulis ya Islami. Dadi ribet. Kalau nanti sholat tenggene masjid teng tengah-tengah Israel, ya itu masjid opo. Jadi ya karena tadi sudah diputuskan PBB itu negara tiga agama, negara tiga agama. Jadi eling-eling ya, dadi nak Kanjeng Nabi atau Sayyidina Umar atau sahabat rawuh teng Bethlehem atau rawuh aja istilahno Bethlehem, rawuh ning Syam. Napa rawuh ning Syam iku jenenge Al-Ardil Muqaddasa. Mergo Nabi Isa bagi kita ya wong suci tapi Abdullah wa Rasuluh. Maryam ya Maryamul Adzra ya amatullah sing nah. Ketika itu identik dengan negara Kristiani, seakan-akan kita ke sana itu moro negara. Kristiani. Ya ora ana hubungane ngono. Ketika sahabat moro rono iku ya moro al-ardil muqaddasah. Paham to sing kula maksud? Dadi ora ana, ora kaya sing ditafsiri wong-wong liberal berarti sahabat ngakui sistem itu, ndak ada hubungannya, paham ya? Jadi wis pokoke ngono. Ya aja sampai salah paham, ya aja sampai salah paham. Ya dadi kono iku kabeh dhisik istilahnya napa al-ardil muqaddas. Senajan to ya prakteke ya dinggoni wong macem-macem. Terus wonten wilayah sing dinggoni Kristen, ana wilayah sing dinggoni napa Yahudi. Tapi ketika Nabi Isra Mi'raj itu kan mesti ngelewati kawasan-kawasan iku. Ya istilah Nabi tetep moro Atharul Anbiya. Piye-piye daerah kono iku Atharul Anbiya. Senajan to ya saiki dienggo wong macem, dienggo macem. Dienggo wong Kristen, dienggo wong Yahudi, dienggo macem. Tapi tetep kono iku jenenge Atharul Anbiya. Kulo nate mriku ya nangis tenan, ya lucu. Kadang wong Islam ngono, sing ape tahlilan iku lucu. Kene iku roh makome Nabi Musa kok ape tahlilan. Dorong NU sampai tahlilan wis nggawa majmuk sarit. Teko Rabi Yahudi melok tahlilan kok dia jejer. Sing sitok maca kulo nate teng makome Nabi Musa. Sing rombongan bis kebetulan ono rombongan wong Malaysia. Dipimpin Kiai Rodo NU, dadi tahlilan wong Malaysia. Wong Malaysia sak bis tahlilan. Cucu kono rombongan wong Yahudi, yo tahlilan kok kalimatnya beda. Muga cara wong Islam Nabi Musa yo keren, cara wong Yahudi. Yo geger ngono mesti ditampa sing ndi wong geger ngono. Lah kene sebagai wong alim terus bingung piye. Ya karena memang negara tiga agama. Jadi ya ngono wis Pangeran ngersakno ngono. Ya dadi eling-eling ya. Dadi nek ana nabi, sahabat, ulama rawuh ning kawasan kono kudu mbok bahasano rawuh ning al-ardil muqaddasah. Ora perlu mbok istilahno rawuh sing ning daerah basis. Ngene-ngene ora usah. Kok pancen hakikate kabeh al-ardul muqaddasah. Meskipun saiki ku kecelok ana Bethlehem, ana Zionis, ana macem-macem. Iku ora mok perkara aridi, barang salah iku ora perkara napa? Aridi. Tetep statusnya indawa iku al-ardil muqaddas. Lah ya Nabi riyen nate Mi'raj Isra ora lewat pundi? Baitul Maqdis. Ya wis ngliwati daerah macem-macem. Napa? Daerah termasuk Nabi ketika umur 12 tahun nggo ketemu Rahibu Bukhaira, mungkin iku ya ning daerah-daerah sing saiki dadi daerah sing macem-macem. Tapi ngitung ora usah ngono. Pokoke Nabi liwat teng al-ardil apa muqaddas. Iku ismun sing hakikiyun. Soal kok ana macem-macem iku barang sing aridi, napa? Barang sing aridi. Mulane cara Sayyid Abdurrahman Al-Masyhur ketika ditanya bagaimana hukumnya Betawi atau Ardi Jawa, ya Darussalam. Apa? Darussalam. Ketika ditanya zaman itu Indonesia dikuasai Belanda. Ketika ada pertanyaan itu pemerintah Indonesia itu Hindia. Terus ditanya, tapi pemerintahnya sekarang Hindia Belanda ya Habib, sing aran Buyatul Mustarsyidin. Iku amrun thori, itu barang sing anyar teko. Tapi Indonesia itu kulturnya, masyarakatnya tetap Islam. Nah, Indonesia tetap Darussalam. Mergo ya riyen ana Wali Songo, ana pemerintahan Islam. Soal akhirnya pas pertanyaan itu datang, Indonesia pas posisi kalah, artinya pemerintahnya Hindia Belanda. Itu sesuatu yang baru. Sesuatu yang baru tidak boleh kamu akui. Kalau kamu akui berarti kayak kalah. Misalnya ini, kowe jadi ulama Yaman terus ditakoi, bagaimana pemerintahan Indonesia? Hindia Belanda, berarti pemerintahannya kafir. Berarti kayak ngekrori syaukatul kafir. Mendingan ra usah ngakoni, tetep iku Indonesiin, iku Darussalam. Lah soal ana penjajah, iku barang anyar teko. Padha kita ngistilahkan Bethlehem, Ariha, Yohana, iku ya daerah al-ardil muqaddas. Soal ana barang anyar sing teko iku ya anyar teko, ora usah merubah identitas. Paham ya, eling-eling ya ben kowe iki masalah fikih. Nah, merubah identitas sak penak. Misalnya ngene. Kowe dadi bumi Bethlehem. Terus ana wong takok ning ulama, iku bumi Bethlehem apa? Bumi kekafiran, bumi kafir. Berarti malah kowe ngakui, atok tetep darani ardil muqaddasah sing saiki disalah gunakan. Paham ya, dadi ben tetep konsisten apa ben tetep. Mulane para nabi ya tetep liwat ning ardil muqaddasah, wong butuhe pangeran niku apa kersane pangeran niku tetep kabeh istilah al-ardil. Ya sudah titik. Nama-nama yang lain itu barang anyar teko. Ya sama ketika Indonesia dipimpin Hindia Belanda, kita tetap ngomong kita ini orang Indonesia. Ya dipimpin wong Indonesia. Meskipun pas birokrasi Hindia. Hindia Belanda. Iya, warwan Hindia Belanda wong berdiri NU butuh legalitas cek nganggo pemerintahan apa? Hindia Belanda. Ya masalah-masalah sing angel. Mulane Nabi Isa tetep dipuji Pangeran. Ora iso misalnya terus Quran ngene, ojo muji Isa, itu kan orang sudah dipertuhankan orang Kristen. Lha iku amrun thori', barang sing anyar teko, tetep status Isa abdullah wa rasuluh. Aja geman salah, awas kena salah neraka. Kowe ora oleh terus usul Pangeran, "Gusti, meskipun Isa orang baik jangan puji, ini kan sudah simbol kekristenan." Pangeran mbok warai, bocah ora karo-karuan. Ya ora, Allah tetap ngendikan sesuai hakikat nak Isa iku abdullah wa rasuluh. Senajan to saiki dekne iku didadekno simbol Yesus misalnya ke ora penting. Maksudnya iku kesalahan yang mereka ciptakan. Tapi ora oleh ngrubah status Isa iku abdullah wa rasuluh. Isa tetap muwahhid, tetap abdullah, tetap nabiyullah. Senajan to dipakai mereka. Paham kok tunggale kok kita darani Sarah iku sapa ya? Sarah itu imra'atu Ibrahim, wong salihah, wong apik, wong garwane Nabi Ibrahim sing lahirno Ishak. Lah saiki wong Islam rawani jenakno anake Sarah, sing wani jenakno Sarah iku non muslim. Sing sama nak delok ning Israel, ning Amerika, wong ayu-ayu jenenge Sarah. Ya tapi tetep kita darani Sarah ya wong salihah, dipakai mereka. Tapi tetep Sarah itu zaujatu Ibrahim, wong salihah. Kowe nganggo jeneng iku ya oleh. Ya masalahnya kayak nganggo jeneng iku terus anak Sarah welek pesek. Sing turunan Yahudi jenenge Sarah ayu. Nah iku sing mari ra ikhlas iku. Ya wis kira anak wis. Serah ayu jenenge Kartia atau sapa wae ribet kan. Sarah kok ngono, Sarah ning Israel ora ngono kan terus ribet. Ya padha Ibrahim yang ngono. Ibrahim tetap bapak tauhid. Paham napa? Meskipun orang barat pakai Brahman, Abraham, paham ya? Jadi jeneng-jeneng sing milik non muslim. Ya padha Adam, Nabi Adam ya ahli tauhid nabi. Tapi ning Inggris ya akeh jeneng Adam Smith, Adam non muslim. Lha iku ora oleh ngrubah status hakikat. Ya ora usah. Paham ya? Jadi wong iku nganggo status hakikat sing dikersano Allah ambek Rasul. Mulane nek muni piye? Rasulullah nate tindak teng al ardil muqaddasah. Senajan to hunaka Bethlehem wa hunaka kadza wa kadza. Tapi iki ora jadi status. Paham ya? Kayak Nabi tetap hormat Nabi Isa, tapi Isa sebagai Abdullah wa Rasuluh. Ora Isa sebagai simbol yang disalahgunakan kekafiran. Dong ya. Mulane ngaji bentung, men fanatik ora ngaji ribet. Sing lunak ribet, sing fanatik ribet. Mulane ngaji. Nek es khatam kitab pirang-pirang lagi debat. Tapi aku yakin nek es khatam ora debat dhewe, mergo pinter dhewe wis. Wis ora uring-uringan mergo iso ngaji napa. Utawa terus ra utawa terus atine apik, mergo bareng maca kitab angel, angel jebule timbang ribet. Aduh, ngakoni wong liya timbang maca dhewe apa ribet to. Abdullah bin Abi Zakaria Al-Khuzai radhiyallahu anhu. Abu Yahya Asy-Syami Al-Faqih Mufti Syam. Rawa an Abi Darda wa Salman mursalan. Qala Abu Zar'ah rahimahullah lam yalqa ahadan minas sahabah wa anhu qala ma hasib ma habistu ora tau nyimpen ingsun dinaron ing dinar wala dirhaman wala staraitu syai'an wala bi'tuhu faqat. Jadi wonten wong sufi cara berpikir aku ora tau di dinar, ora tau di dirham, ya ora tau tuku, ora tau wadol. Jadi cara iki uripe wong sufi tenan. Jadi kamane urip ning desa duwe kangkung, tandur kangkung mangane kangkung. Kok tandur jagung ya mangane ya ora tau didol, ya ora tau tuku, ya ora tau duwe dhuwit. Pokoke urip iku sampe Pangeran tok. Ya jajal ya kowe mulai engko nak duwe sawah mburi omah. Ya tanduri apa? Jagung, kacang panjang. Engko wis angger lesu ya mangan jagung mek kacang panjang. Engko wayahe ana rendengan ya iseni lele papat ta limo. Wis engko mangan iku aja dol. Lah nek terus lele akeh ra kepikiran ngedol. Lah nek mau papat tak dipangan dhewe. Ya sing ngono, engko nek wayahe kering tanduri jagung, wayahe akeh udan ya tanduri lele, soalnya mangan, wis bar iku mangan wis. Wis urip kuwi. Urip to? Ya wis jajal ya apa? Jajal ben koyo Abdullah bin Abi Zakar ma habistu dinaron wala dirhaman wala staraitu syai'an wala bi'tuhu. Ya jajal ya. Gak usah sih 2 minggu ya. Kowe 2 minggu ora transaksi kuat to. Baik santri kira-kira lah. Gatel ya. Wis ah dicukupi lah ora iso to. Wong iso. Wis 2 dino, 2 dino. 2 dino kowe ning omah mangan cukup, ngombe cukup. Iku nak gak ana transaksi tuku iku koyo gatel. Paling gak tuku kuota. Aduh, ribet ya. Ya, dadi wong alim iku aja sering apa? Transaksi. Mergo ribet. Imam Bukhari iku ora tau tuku barang kecuali ngongkon wong. Mergo ribet. Dari Imam Bukhari, aku nak roh wong ngenyang ropo sirahe wis ngelu. Jadi kula mboten nate ngenyang. Kula sering teng pasar ngoten. Wis ngelu. Punya duit gue mesti cukup ya, gak ribet. Nah, gue kudu ngenyang gak cukup tenan. Jadi ana ulama sing model ngono ya, ma habistu dinaron wala dirhaman wala staratu syai'an wala bi'tu. Aku ora bar tuku apa susuk, susuke diitung pas ta ora. Ngono kon dadi wong alim piye? Bendino ribet ngitung apa susuk. Bareng bar dihitung kekuatan ini sampai berapa hari lho. Aduh, ngono kok dadi wong alim piye? Ribet ya, wah. Qala Muslim bin Ziyad kana lahu ikhwatun yakfuna di keluarga sing nyukupi mata sanata tis'a asyrata wa mi'ah. Sulaiman bin Musa al-Umawi maulahum an-Dimisi radhiyallahu al-Asdaqul Faqih. Iku asdaq wong sing ngendikane napa supaya ngendikane tegas al-Faqih. Asli manane bentuk lisan tapi wae walhasil wong sing ngendikane lantang al-Faqih. Rawa an wa silah wa ghairihi. Tufiya sanata tis'a asyra wa mi'ah. Nafi' maula Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Asoba mekenani hu ing Nafi' sapa maula min sabhi Dailam. Fa'allama mongko mulang sapa Abdullah bin Umar hu ing Nafi' wa hadzabahu. Sami aminu wa min Abi Hurairah wa Aisyah bi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhum wa khairihim. Wa kana lan ana sapa Nafi' ana iku min a'lami fuqaha il Madinah saking alim-alime ahli fikih Madinah. Wa huwa niki sing sering diceritakno Mbah Mun. Wa huwa ta Nafi' iku ahadu rijalis salsalati dzahabiyah. Iki sanad kula saking Mbah Mun saking guru-guru kebanggaane sanad iku istilahnya mata rantai emas, napa mata rantai emas. Jadi Mbah Mun masyhur, Mbah Mun bangga banget nak ana asilsilah adzhabiyah. Kula nate disukani kitabe, terus kitab-kitab sing sanad khusus sanad adz-dzahabi, ya sanad sing berkelas apa emas. Mulane disebut ngene ahadu rijalis salsalah adz-dzahabiyah allati kang qala kang dawuh sapa Al-Bukhari Imam Bukhari rahimahullah fiha as-sahhul asanid Malik an-Nafi' an Ibni Umar. Iku jenenge apa as-salsalah adz-dzahabiyah atau asilsilah adz-dzahabiyah sami apa asilsilah napa adz-dzahabiyah. Jadi as-silsilah adz-dzahabiyah adalah apa Malik an-Nafi' an Ibni Umar. Jadi carane ngaten, pokoke silsilah dzahabiyah gini ya. Misalnya satu tokoh itu orang 10, seorang lagi, satu tokoh itu orang 10. Yaitu hanya ngambil a'lahum, yang paling kelas tinggi, baik secara hafalan maupun kesolehan. Jadi misalnya kok ngene. Kamu ngambil muridnya Mbah Mun yang terbaik. Terus ngambil santri Lirboyo muridnya Mbah Karim ya Mbah Mun yang terbaik. Nah nanti Mbah Karim dari Syekhona Khalil yang ngambil Mbah Karim yang terbaik. Jadi itu jenis apa? Dzahabi. Jadi ngambil yang kelas terbaik. Jadi misalnya ada orang 10 itu adil. Paham ya? Terus kamu ketika merawikan dari orang sebelumnya ngambil orang yang terbaik. Ya. Imam Bukhari itu sering gitu ngambil kelas terbaik. Jadi kamane misalnya Mbah Mun dari Sayyid Alawi, kelas terbaik zaman itu misalnya Sayyid Salim As-Satiri, Mbah Mun. Nah, terus guri-guri ana sing rondok mondok ambek macem-macem. Terus semua ana sing rondok maklaran kaji. Lah iki ora mlebu sing rondok senajan to ya mutasil. Misalnya murid Sayyid Muhammad jupuk sing paling serius belajar, paling soleh. Tokoh kedua rapati dijupuk, ketiga ambek sing kerja, ambek kadang-kadang ngaji. Lah iki kan yo mubasyarah tapi kan gak pati meyakinkan. Engko angger musim mutawif ya libur. Ngene kan karo gak pati ngaji kan. Beda nak sing iki kan mbok wayahe bisnis lah tetep ngaji. Paham ya? Lha iku jenenge napa? Silsilah napa? Adzhabiyah. Dadi niku padha-padha sanad ana sing kelasé kelas emas. Wa wa ahadu rijalis silsilah adz-dzahabiyah allati qala al-Bukhari rahimahullah fiha as-silsilah adz-dzahabiyah bi as-sahhul asanid utawi luwih sahih-sahih sanad ku Malik an-Nafi' an Ibni Umar. Dadi iku jenenge apa? As-silsilah adz-dzahabiyah. Mata sanata isrina ya. Wal naktasir lan becik ngringkes sapa kita ala haula isadat ing atase mengkono-mengkono tuan-tuan fikih. Te sadat mriki mboten bakas sayyid dengan arti turunane nabi tapi napa tuan-tuan fikih karena tadi yang disebut ada maula, ada budak, ada macam-macam. Jadi sadat mriki mboten jamae sayyid dengan makna napa? Putune Kanjeng Nabi tapi napa? Tuan-tuan fikih atau orang-orang yang kredibilitas dalam fikih. Wal naktasiran becik ngringkes kita ala haula isadat ing atase mengkono-mengkono wong sing dipertuan dalam ilmu fikih. Fa innahum mongko saktemene haula isadat iku asyaruman. Iku luweh kuncara-kuncarane wong kana kang ana sapa man ana iku fi asri sihori sahabati ing dalem masa sihori sahabat. Makanya yang kita bicarakan semua kemarin adalah periode tabi'in. Karena menangi sihori sahabat, apa? Menangi sihori sahabat, bahkan sebagian ana sing menangi al khulafaur rasyidin. Ani ngarepno ingsun akhiral qarnil awal ing akhir kurun awal minal muftin sanging pira-pira sing ahli fatwa al mustahidin si istihad kabeh al masyhurin kang masyhur kabeh bil fikih lan fikih fil Hijaz hingga Hijaz. Hijaz iku Mekah, Madinah, Tihamah wal Irak lan Irak, was Syam lan Syam, wa Misra ya samau meliputi napa Libanon, Syria, Palestina, Israel iku kabeh Syam. Wa Misra lan Mesir, wal Yaman lan Yaman, wa Ifriqiya lan Afrika. Alladzina rupane wong akeh tajibu kang metuki sira asma'uhum asmane wong akeh ghaliban fi kutubil khilafiyat ing dalam kitab bangsa khilafiyah. Jadi intine dawuh Sayyid Muhammad misale ana qala Nafi' wa qala Abdullah bin Yazid wa qala Ismail bin Ubaid. Iku nama-nama keren senajan kowe jarang dengar karena itu nama-nama sing padha metuki sahabat. Aja kok kowe takok, Nafi' iso apa disebut-sebut. Kadang-kadang santri yo lucu. Imam Syafi'i mbek Imam Nafi' iku koyok kondang Imam Syafi'i, malah takok, Nafi' iku sapa? Padahal Imam Syafi'i alime ngono iku sanate tok Imam Nafi'. Kadang yo pidol wong-wong. Kulo nate tanglet tiyang. Sapa no Gus Mujahid kok amen ning tafsir Munir Mujahid. Mergo dekne iku ora pati roh Mujahid, dianggep Mujahid tanggane ngono. Nah ning ilmu tafsir paling terkenal Mujahid, Mujahid muridnya Abdullah bin Abbas. Jadi ning tafsir qala Syafi'i mbek kula Mujahid itu keren Mujahid. Mergo Mujahid itu muridnya Ibnu Abbas. Tapi kan cara santri kan terkenal Imam Syafi'i. Dong ya. Jadi maksudnya Sayyid Muhammad itu ben kowe roh nama-nama iku nama keren. Mergo rata-rata iku adrokus sahabah. Mereka semua orang yang menemukan sahabat. Jadi nak khilaf ku harus kamu dengar. Mergo wong sing tau ngaji kok Hasan Basri, saya pernah ngaji 500 sahabat, saya pernah ngaji 100 sahabat. Ngono keren. Terus dimusuhi wong sing wis qarnul rabi', qarnul khamis, sing bahkan sama sekali enggak metuki sahabat. Mulane dawuh Sayyid Muhammad, orang-orang itu harus kamu hormati. Mergo apa alladzina tajidu asma'ahum ghaliban fi kutubil khilafiyat. Mahma dzakartu semangsane nyebut sapa ingsun masalatan ing masalah utawa mahma dzukirat semangsane den sebut apa masalatun masalah min masailil khilaf. Orang-orang yang saya sebutkan tadi adalah orang-orang hebat yang setiap perdebatan fikih pasti orang-orang itu disebut karena apa kredibilitas ilmiahnya dan sanadnya, karena rata-rata mentui mi'atan minas sahabat.